Sinungwati jagat kinari baito kang dedenceng-dencengan iki Bagong ayo Bagong kok ngene kok Baladewa wis rasaku Kancala yen to kowe wani nandingi Durna sawadya balamu sawadya balaku mapane ana ngendi sampean sikik apa aku sikik ayo kowe sikik ya siap siap kesuwen kandhane kaya ngene iki angel iki wektune iki wis mepet lho Truk kowe rasa haengang kowe iki ayo saiki nang sawah golek jangkrik dienggo dolanan adu jangkrik krik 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 ya iki ben kok dirampungi Ndara Setyaki bah wah woi Ritinon ing Pasewagan busana sutra kang maneka warna Sebak puspiteng Udyana miang panjrah kang sarwa Rukma Renggeng manik Nara Wata Obro Prabanya kang sumira ku menyaring tejo liweran lergi lat sisiring tadit wimbuh kegondo mrih mingin kati yuping maruta mando saparan kang mangambar
kungas ngebeki jroning pasewagan blegegek ugek sadulita mel-mel mulane kok prenjake padha ganter jagone padha tarung jebul Karang Kadempel iki kerawan priyayi-priyayi karawan para her-her sinuwun ing ngamarta sak sampunipun lenggah Kang Prayogi kula ngaturaken pambagya harja sak rawuh paduka sesemban kula ing ngamarta sinuwun Puntadewa Kakang Semar mundi pangestune Kakang Semar ora ana alangan sawiji apa wae lulus raharja mung wae salam taklim kukunjuk katur ngarsaning Kakang Semar nggih syukur mangayu bagya yen to manggih wilujeng lan ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawah sami-sami nggih sinuwun Dwarawati ugi sami wilujeng to Ewang Sekma mangadil luwih hong sekaring bawana langgeng sinunggi datan awrat pamujine Kakang Semar manggya basuki praptaku ning Karang Kadempel Kakang nggih syukur dipun prayogakaken anggenipun lenggah nggih sinuwun Kakang Semar iya kaya wis ora kurang prayoga semanten ugi bendara kula Ndara Werkudara lan ugi bendara kula Madukara Ndara Janaka dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den wah Semar yo ora kurang prayoga Kakang Semar semono uga praptaku lungguhku yo ora kurang prayoga Kakang nggih sinuwun persasat Karang Kadempel menika kados dene kajugukan wukir sari keleban ing Samudra Madu awit inggih rawuhipun jengandika sedaya nanging keparenga kula menika lajeng cumadong dawuh wonten wigatos menapa wonten karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki sinuwun mongko yen kula wis padhaken kok semunipun nembe nandhang pepeteng niki wonten menapa prayogi lajeng kababarna to sinuwun Kakang Semar apa aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang nggih punta mangsirnake raos wigih ringa-ringa lan kula aturi radi majeng anggenipun lenggah kersane kula saged wijang sak tala-tala anggen kula nampi pangandika panjenengan sinuwun anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana amrik sekar gadung
ngas gandanyo Baweh raras retnaning driya Kyai, wonten dawuh sinuwun. Wus kondhang kaloka yen ta negara Ngamartamana bumi ingkang subur. Bumi ingkang loh jinawi. Ya merga Siti subur kuwi temah ndayani para kawula uripe sara kepenak adoh saka kasangsaran. Nanging Kakang, kena ngapa ing ring kalenggan iki malah tiba kosok balen. Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tintrim. Ngamarta kang kondang nanging saiki malah kebak penandang Kakang. Monggo saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen, garap bumi, garu luku, nandur pari, palawija lan sak panunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung nanging Kakang kalenggan iki ngendra prasta kebak ing reh prihatin lan panandang para among tani padha njerit reriyungan merga wus wolawali gagar wigar anggone padha panen sing luwih prihatin meneh Kakang anggone padha nandur para kawula ing sawah ing sesabinan malah dirusui akeh ngoma tikus Kakang. Mara gage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar? Nggih, nggih. Pun terwaca anggen kula nampi pangandika paduka nanging makiriye nuwun sewu Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to inggih menika sinuwun Dwarawati kok boten nyuwun priksa dhateng sinuwun Kresna kok malah lajeng pasrah dhateng pun Abdi Semar niku napa boten kelentu to sinuwun monggo sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis ing pangawas. Kakang Semar, kados pundi sinuwun? Aja kleru ing anarka. Kaya sing wis-wis sayektine nata Dwarawati kuwi kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna lan Yayi Punta sakadang banjur lumarap ning Karang Kadempel iki supaya anyadong dawuh pangandikane Kakang Semar uga nyadong pitutur luhur ing pangajab bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa lan migunani kanggo bebrayagun mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang wah semono uga aku ya nyadong pangandikamu Kakang Semar Mara gage paringa pitutur Kakang. Oh nggih. Reh ning kula menika dipercaya kula tak matur nggih. Ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek udu penemu. Uwur-uwur sembur-sembur. Merga jane niki kula niku dibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih.
Krana menapa? Niki critane menika kula niku gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Ateges kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados dika sedaya menika tertemtu nggih badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung tumrap kula. Ning tumrap kula sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturake niki mangke pangajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka mamungsuhan. Lan tansah dicaketake dening sanak ruwang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran. Urip sing mat sinamadan daya denayan bantu binantu. Mergi tumrap kula menika wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakeyan. Nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Mila jeng ngandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kleresan. Pamriye dimen saya caket kalih para kawula. Lan iki pinangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Lirik para pangarsaning pangembating praja yen tansah migatekake para kawula niku tegese sing dhuwur ngerti sing ning isor. Ning nggih sing ten ngandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe sing ten dhuwur. Lan sing darbe panguwasa ya aja sewenang-wenang. Mergi napa? Panguwasa niku mboten dinggih nguwasani. Ning panguwasa niku dinggih ngayomi. Pun yen antarane pangarsa lan kawula niku padha manunggal saiyek saeka praya, negara bakale dadi kuat lan sentosa. Menika sinuwun. Iya Kakang Semar. Kabeh apa ingkang dadi dawuh pangandika Kakang Semar punta sakadang mun tansah mestuti. Lan yen pancen Kakang Semar bakal mbangun desa, mesti wae punta sakadang bakal paring pambiyantu Kakang. Nadyan Kresna uga bakal paring pambiyantu Kakang Semar. Wah. Aja wigih ringa-ringa. Yen ana botripote Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Ndara Janaka pripun? Yen aku amung idem marang pangandikane pepundhenku Kakang Semar. Nggih, matur nuwun sanget. Dene paduka menika kersa sabiyantu ngen kula badhe bangun wewengkon. Lah saniki babakan pangandikan lan pepeteng jeng ngandika kala wau ngaten nggih sinuwun. Janipun kula menika sampun grahita. Kula pun krasa yen to Ngamarta sakniki pun benten kalian Ngamarta sing biyen. Den kathahipun panandhang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih awit saking kawontenanipun bumi ingkang kuwawi. Lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakane tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap sedaya para warga ing kukuban negari Ngamarta. Temah bubine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar wurung kababar. Lah niki lho, Den. Niki sing kedah ditaliti. Niki ten riki. Marga kabeh niku mestine wonten sabab musababe. Sababe apa Kakang? Gagih paringa tutur. Kula tak matur ning ampun kaget. Niku sedaya sebabe. Kalenggan iki Mbok Sri Kumarane rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta menika kebak ing reh prihatin lan panandhang. Pepundhen Betari Sri Kumarane rejeki murca saka negara Ngamarta Kakang. Nggih. Sri Lunga
Mongko nek lunga ora bali-bali. Mula wonten tetembangan Sri Minggat lah niki. Ten riki. Mongko Betari Sri niku dadi simboling buga. Dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang. Banjur apa sebabe Sri Murca lah niku? Mbok menawi para kawula ngamarta menika sami kalepyan anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa lantaran Mbok Sri sing wis dadi srana kamulyan lan mureng sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur, apa wae sing ditandur mesti dadi. Ning sakniki malah dadi bumi sing cengkar, grasak. Upamane tetaneman ijo royo-royo ning wancine pancen mesti dipangan ama wereng. Merga nggih niku wau. Para kawula menika kalepyan. Mboten migatosaken dhateng buminipun. Mula ramokal nek Mbok Sri ku marane rejeki niku lajeng oncat. Nggih ngaten nggih Den. Bumi niku nadya saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah nanging bumi niku uga dados sumber panguripan murakapi sagung para titah kajaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tanduran ingkang migunani tumraping agesang nanging kala mangsane nggih ingkang nggoni lan ingkang nandur malah lali dhateng Purwoduksina kalepyan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Kakang Semariya. Nah, mula yen bubar panen niku ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi, niku ugi pinangka wujud rasa panuwun. Lan ujube rasa syukur upamane yen pakaryaning miyasa mina utawa nelayan ya kudu pisungsung sedekah Jolodri. Lan malih niki kuwi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nun sewu lho niki. Nun sewu. Babagan iki mboten ngrembug bab kapercayan. Ning niki ngrembak bab budaya. Lan budaya niku napa? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun wastani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah Jolodri, nyadranan, rasulan, merti desa, majmukan niku diarani milar saka wewaleraning agama. Niku babar pisan boten. Nanging mung cak-cakanipun lan syarat ingkang dipun tindakaken niku sing beda. Ibarate wong mlaku sing dijangkah padha, ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten diadani saben warsa. Mboten kok gangsal warsa, gangsal taun menika mboten. Ning setiap taun niku nggih diadani wayangan ngoten. Nggih kepepete nggih 2 taun ya gangsal taun niku kesuwen. Ning nek panitia ninggali sesuk-esuk niku ninggali DP nggih siap. Ning nggih tanggapane pun benten. Mula nggih Gus, mang titeni mawon. Yen para kawula ngamarta niku sami ninggalake rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti. Ninggalake adat lan budaya pun mang titeni mawon. Ora suwe meneh jagat ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Wus ngalila antasang Badranaya Ang Raja Taji Mancala
wenang ukut Pancadriya sayekti dewa utama pamong ingkang para suci dadya hayuning bawana aduh Kakang Semar banjur prayogane piye Kakang murih para pepunden Mbok Sri Dewaning Buga enggal kunduring Amarta. Kakang Semar, mangsa borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah, Semar. Piye supayane Mbok Sri winggal bali? Sinuwun. Punta. Sawetawis jengandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten pengeran mriku. Mangke sedaya kula ingkang badhe ngrigenaken lan budidaya murih kunduring Betari Sri. Nanging sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin mergi. Sajake niki karang kadempel ajeng wonten dhayoh. Yen jengandika niki sami lenggah wonten mriki mangke ndak malah gelo penggalihe dhayoh mau. Kakang Semariyo, aku tak nunut lungguhan ana ing mburi ya Kakang. Ah nggih, monggo suminggah rumiyin selak. Mangke selak teko dhayohe sinuwun.
Dwarawati do mesanggrah. Iki Gareng Petruk Bagong padha pating jredul. Moko do ora melu sowan dadi siji. Ning kene iki mau do ewuh apa? Ono nggih Kanjeng Rama. Nyuwun sewu. Mengke yen to kula menika melu krungu anggenipun rembukan para her-her meniki ketoke kok mboten sekeca mboten kepenak ya Truk. Ha iya. Mula kula ten njaba mawon kalih Gareng Bagong. Kowe melu sowan Gong. Ora, aku mau rak yara kowe to Truk. Wah iya lali aku. Gareng Petruk lan kowe Bagong. Kowe aja lunga-lunga ya Le, manggono nang burine bapak. Merga iki ora suwe meneh. Iki bapakmu arep nampa dayoh. Waduh jan wis. Kiyaine kok nelok tenan. Dayoh kok Le nglintir wae ya Truk. Ha iya mbuh iki. Pamangka dayoh iki jan saiki kiyaine iki le mendukun andi ya Reng. Lah piye to? Saiki akeh dayoh do manjeri iki tanggal iki. Wah ya karang ya le medukun nang jeron kawah Gunung Merapi. Wah, alambene. Ayo. Iki ketoke dayoh wis teko. Ayo Truk, ayo Truk. Ayo Kang Gareng.
kinari ya omong mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambrek ganggeng baito kang dedenceng-dencengan blegegeg ugeg saduri tombel i a a i a a ngerti-ngerti kok sudungku kerawan piyayi loro mangke riyin Begawan Durna kalian Regyanapati Harya Sengkuni sak sampunipun lenggah sing sekeca ngaturaken pambagya harja penemban Durna lole swalu gimbal monyor-monyor gopulen ana go aliloko lokomotif ya Kakang Semar pamujine Kakang Badranaya slamet praptaku nggih syukur Regyanapati praptaku ora ana alangan suwiji apa wae Kakang Semar nggih syukur yen to ngaten dipun prayogaken nggih lenggahe Begawan Durna kalian Regyanapati Harya Sengkuni ya nadyan jane kuwi ora kepenak ning ya kuwi kudu tak penak-penakke merga kowe ngerti aku ki pendhitaning ratu aku ki nuju ming negara Ngastina aku ki biasane yen lenggah kuwi lungguh ning babut sing empuk-empuk lah kok iki waduh atase aku ki priyagung nuju ming dilungguhke ning lincak wae pating krengket kaya ngene engko nek aku klumah piye aku klumah gletak gagar otak piye kowe kuwi lho Semar kowe iki seprana seprene dadi abdine bendaramu ning Amarta ning kena ngapa lah kok ya ora ana undake omahmu ya tetep elek kaya ngene omahmu isih gedhek payonmu ya ming saka blarak iki lho lanjut iki ta omah kok keramike ming siji sak nyenil iki terus maksude apa Semar piye terus jebul dayohe Durna karo Sengkuni itu durung-durung kok wis suarane nyelegit ya terus sabar ora iso sabar iki ngono gawe panas atiku saduk jlontrot saka kene kok sabar Gong sabar nggih mboten napa-napa Panembahan pancen nggih kahanan kula menika kados ngaten kula niki dipun paringi bagas waras niku wah wis pun alhamdulillah kula urip kula niku kula mboten gresula penting kula dipun paringi bagas waras cukup lek arep bagas warase kepiye gitu kahanan omahmu gek waduh lah iki gek ruang tamu awor karo kandang pitik kandang kucing lah iki nek wah kamangka iki nek mengko udan kuwi yo banyune mesti banjir nang kene pemean kok dadekke siji nang kamar tamu iki
Iki sing gedhe iki ukurane sapa? Kok bentuke kaya T. Pun kajengen. Wis to Semar. Aku ki melas karo kowe. Nek to bendaramu ngamarta kuwi pancen ra kuat. Bayar kowe keh, kowe kandha karo aku. Yen to kowe apa ngejoke proposal nggo memperbaiki, nggo ngapik-apik omahmu, para Pandhawa ra iso nyembadani kandha arep Pandhita Durna. Wis to. Pokok tak gaweke omah magrong-magrong. Ora ming kowe, anak-anakmu, Gareng ya tak gaweke omah, Petruk tak gaweke omah. Semono uga Bagong tak gaweke omah. Omah kirik. Wah, setan tenan kok. Truk, iki aku kudu sabar. Engko ana wektune Gong sabar. Pun. Sak menika sanes teng Jirembak. Omah kula elek nggih mboten napa-napa. Lah niki rawuh panjenengan kekalih menika wonten wigatos menapa? Ya wis ngene ya Semar. Tak ringkes. Aku ya selara betah nek kesuwen ana ing kene. Bakune praptaku ana Karang Kadempel iki memundi dawuh anak Prabu Duryudana. Reneng saiki negara Ngastina kuwi lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang ngono ora. Larang sandang, larang pangan ngono ora. Iki lho, deloken. Yen to larang sandang pangan panggonan penganggonku iki sawangen. Aku nganggo gelang sing sarwa emas. Apa-apa tak byur prada emas. Iki pipoku gading. Regane 1.500.000. Ngatasé minggu udute kok dadak nuragat 1.500.000. Nek ora Durna ora. Iki kerisku iki. Tak tukoke deder gading tur ukir putri kinurung. 8,5 juta. Iki kilo. Mbok ya wis Kakang Durna iki le umuke mbok wis ben to kanggo gawe panas. Ya nggih, lajeng dawuhipun Cinuwun Duryudana menika napa? Tak kandhani iki Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara, akeh sesakit, akeh rajapati paribasane. Para kawula kuwi esuk lara sore temekane pati. Sore lara esuk dumugine pralaya. Esuk mati tengah wengi tangi. Kamangka pirang-pirang budidaya wis ditindakake klebu nimbali para pinter, para wiku winasis supaya kusadani rengkaning praja. Prandene ora iso mendha nang malah saya ngrebda. Lah banjur anak Prabu Duryudana kuwi sakwijining bengi kuwi manjing ana sanggar palanggatan muhung marang dewane. Oleh wangsit saka Jawata. Jawata mau paring dawuh Sukerta pagebluk ana ing Ngastina kuwi iso diruwat, iso ilang, nanging syarate ora ketang mung sakedhepe netra. Kakang Semar kudu dirawuhke ana ing Ngastina. Tak boyong ana ing Ngastina. Nek jane mono aku ora percaya apa to keluwane Semar kuwi keluwihane iki apa. Upamane wong nabuh ya. Kowe iki meking Sri Slamet wae ora apal. Ngono kok arep njaluk bayar akeh. Saiki pentingane nabuh apa nek Semar ki? Kuwi nek tumrape nang wiyaga, ning iki tumrape nggon bab iki aku ki ora percaya. Semar kuwi kedigdayane apa, kaluwihane apa, nyatane nek luweh nek digdaya ya Semar ki uripe ngono wae.
Ning gandeng aku kuwi sak derma duta utusan. Didhawuhi anane ya mung mangkat. Wis ngono kuwi. Mula ayo Semar. Saiki kowe gelem tak boyong ning Astina. Semar arep njaluk bebana apa wae bakal turuti. Ayo, gelem ya Semar? Iya Kakang Semar. Aku pinangka Seksitama pangandikane Angger Prabu Duryudana yen to Kakang Durna kuwi diutus kinen boyong Kakang Semar supaya mbirat Sukerta sing ana negara Ngastina. Kakang Semar. Semar eka den prayitna semurire seka balik eka balik gilar-gilar semet di tengah ing latar nggih kula jane menika mboten kaweratan kula mboten kaweratan yen diboyong ten Ngastina ning ampun sakniki merga niki kula tesih wonten ayahan benjang yen pun rampung ayahan kula purun diboyong pun. Lah terus kapan rampunge? Ayamu kuwi kok sajae penting banget ki kapan rampunge Semar? Nggih. Udakara setengah tahun munggahe setahun melih. Setengah tahun tekane setahun. Nggih, Begawan. Oh, lah dalah. Gampangane kowe iki mung arep nampik to Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyake kowe kok ora gelem. Mbok kowe kuwi ngrumangsani. Kowe kuwi mewujuding punakawane Pandhawa. Ning tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mau ngajek dadi Gedibal 17. Lah mung arep dimulyake kowe kok ora gelem, gleleng, angkuh kowe Semar. Lan meneh ya Semar. Mau ngarep aku kandha. Nek jane mono, aku ki ora percaya babar plotas karo kowe. Aku jane sutik teko panggonamu kene. Ning gandeng aku kuwi kedhawuhan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang mula. Semar tak bujuk srana alus. Ora gelem apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar, lho. Kersane sampeyan niku pripun? Kalau sawangen. Aku rene iki nganti wadya bala segelar sepapat. Kanthi sikep gegamane ngayuda mula. Nek kowe wangkal, kowe wangkot ora gelem tak bayong. Oh, apa karang kadempel kelakon tak bumi angus Semar. Gong. Kowe ngopo le kok maju le? Bagong. Sing sabar, Gong. Aja ninggal tata krama. Kowe arep ngopo maju le? Aku ya arep maju nang kene kok. Ora arep ngopo-ngopo. Lah ngopo? Kowe do gelan-gelani senengane. Aku ki arep nesu. Mula aja gelan-gelani. Oh iya. Ya wis nesu, gek nesu. Sik, aku tak salin sik. Salin apa, Gong? Ayo sik-sik to sawangen. Nyoba ketrimaning urip. Duwe kok ora tau dienggo. Kowe ngati-ati lho nek nganggo kuwi, Gong. Kowe nganggo apa? Iki seragam duel ngerti ta? Ketua Karang Kadempel iki yo ngene iki seragam duel iki ngene iki. Iki anggepe kowe ora ngerti apa piye? Aku ki saiki dadi RT anyar bar dilantik iki mau. Wah, RT apa? Gong. Wah gek training kapan to gongokne Semrawing. Wah wis ketok ya mlebu sik. Apa ya, Truk? Iki jeroane dienggo lha ketok merawang.
Gundal gandul iki anggepe kaya oh. Tak nganggo iki wis jikoke nang jemburan Putra. Ah karang aku ki mendhe siji ndelale pas teles e. Ha. Wis ra ketok to, Truk? Ra, wis kekono. Nuwun pasang kaliman kabeh ila duni dumawahing tawang tuwang penembahan. Mbah. Paripaksa aku kudu maju. Loh. Iki Bagong. Ayo Bagong kok ngene kok Baladewa. Kowe arep apa Bagong? Apa kowe arep belani bapakmu? Kowe ra nrimake bapakmu. Kowe ra nrimake yen tok Karang Kadempel bakal tak obong. Sik, Mbah. Sabar alon-alon. Mbok nek dadi wong tuwa kuwi nek ngomong cangkeme ditata. Timbang mengko ning dalan kok ditapuki wong akeh. Lho. Lah kuwi sakarepku. Saiki karepmu arep apa? Sik, Mbah, aku tak omong ya. Nyuwun sewu. Sampeyan teko ana ing Karang Kadempel kene sepisan omonganmu ki wis legit. Omonganmu wis nang kuping dirungokke ra kepenak. Semar kere ya ben, Mbah. Semar melarat ya ben. Semar ming duwe lincak sing tekerket ya ben. Wong urip ki pindhane roda berputar, tak kandhani. Kadang nang isor, kadang nang dhuwur. Saiki sugih, sesuk iso kere. Saiki kere, sesuk ya iso sugih. Ngerti ora? Carane wong pasinaon, wong pinter ngono ya, Mbah. Wong pinter njara langit nek srawunge karo wong bodho ya iso dadi bodho. Semono uga wong bodho nek srawunge karo wong pinter kuwi bakal ya dadi wong pinter. Dadi sampeyan nek ngoneke bapak kaya ngono, aku lara lho, Mbah. Terus karepmu arep piye, Bagong? Ki bapak ki elek-elek bapakku. Nek sampeyan arep wani ngobong nek apa Karang Kadempel ki mungsuhe du sapa-sapa. Bagong sing bakal nglabrak kowe. Bagong. Aja kaya ngono ya, Le. Aja kaya ngono. Iki bapakmu. Gajah lho Pak kowe ngomong wae. Aku ki kaya ngene mbilani bapak. Iya, aku bapakmu. Ngerti nek kowe bapakku. Saiki arep sapa meneh? Bapak dionek-onekke Durna kaya anakmu sing gedhe dhuwur Petro apa? Mung gluntang lantung. Gareng apa? Sik kira matamu kuwi. Aku ki meneng wae kotok. Nek Rafiki Bagong arep sapa? Sik belani kowe. Durna, lho, ora basa kowe karo aku. Aku ora basa ora kuwalat tuwa Bagong timbang Durna. Kowe ngoneke bapak melat ditampa, tak trima. Kowe ngeling ana jaman semono ya, Dur. Kowe kuwi jaman nom-nomamu gendong Swatama, kowe iki ora dikukup sinuwun ing Ngastina kowe bakal ngamen terus ning perapatan. Banjur kowe dikukup saiki wah gembelo kowe. Kowe iso nyandang sarwa emas, kowe nganggo sepatu Neckerman karo Carville. Kelambimu tok tretes nggo Prada Mas. Kuwi kowe iki nganggo duwite negara, kowe nilep dite rakyat, ngono apa ora? Ning nadyan bapak kere kaya ngene. Ning bapak ki mulya, bapak ki waras. Mergo apa? Duit sing dipangan kuwi duit sing halal. Ayo, ora ketap-ketip kowe. Yen ngono kowe bakal belani bapakmu. Kowe apa kowe ra nyawang? Yen to aku teko ning Karang Kadempel kene nggo wadyabala segelar papan. Aku karo kowe iki padha-padha mangan sego. Sing kandha aku rawani sapa? Ayo. Nandi papane Pasulayan? Kula tak medal riyin. Apa Dipatih? Tumbas rokok. Apa mboten nonton dum-duman apa?
Mboten sepeda aspe tidak ada. Nggih sabar mawon. Niki lagi dipenggalihke. Kowe ngolehke Bapak Semar Kerening, kowe ora ngerti to. Bapak kuwi sapa? Bapak kuwi nek ra kleru kuwi titising Bathara Panjalmaning Bathara Ismaya. Dadi aku ki elek dikaya ngapa kae isih traing dewa. Beda karo kowe. Saiki kowe arep ngejawab apa? Dadi kowe aku nek Bathara Guru kae si Om. Wis rasa kok kancala. Yen to kowe wani nandingi Durna sawadya balamu, sawadya balaku. Mapane ana ngendi? Wis rasa ado-ado. Kae neng jaba kae ana lapangan voli Karanggayam. Iki bargo turnamen. Ayo. Kae papane jembar. Kowe apa aku sing mati? Tanteni coba semet dasmu e. Lah kok kowe ra nututi Rana Bagong? Ha nututi ngapa? Lho. Lah sing gawe untran-untran sing nantang Pendhita Durna ora kowe. Sik, Gong. Sing gawe acara geger iki kowe lho. Iki mongko mau nek bapake iso ngrampungke, kuwi iso dirampungke kanthi alus. Nek kowe ora iso ngampet emosimu. Saiki kowe kudu tanggung jawab. Kae kamangka Durna kae nggawa wadyabala. Engko yen ana apa-apa ning jaba, para kawula digawe geger sing tanggung jawab sapa? Ha sing tanggung jawab ya ben sing nang jaba. Sik to, Gong. Iki ora aja waton wangsulan to. Saiki ngetoke kaprawiranmu kowe saiki metu njaba. Tok adepi para Kurawa. Diadepi piye, Truk? Lah ya tok adepi, kowe kudu iso tanggung jawab kudurke para Kurawa. Ha nek aku wani, ha nek ora. Lah gene ora wani, lah kok mau omong. Ha ndek cangkeme ora oleh omong. Wah jan angel. Kowe iki mongko engko nek dilale para Kurawa ki ngobong karang kadempel kuwi sing rekoso ki para kawula, Gong, saya tanggung jawab sapa? Wis to, Truk. Aku ki ngene wis tak petung, Truk. Dadi kowe rasa semelang, aku duwe cara, aku duwe ide. Idemu apa? Kok kowe ora ketemu apa mau? Ora ketemu sapa? Ndara Setyaki mau ora melu sowan rene to. Melu rawuh ana ning Ndara Setyaki ora mlebu. Mergo tak cegat mau tak jak ngopi ning jaba. Lah terus karepmu, ayo engko matur Ndara Setyaki, dasare Ndara Setyaki iki nek karo Begawan Durna ora sengite kepati-pati. Heeh. Terus karepmu, ayo engko aku sing gawe skenario. Engko gampang pokoke. Lah saiki Ndara Setyaki tak undange metu, tak undange mlebu rene ndek kok metu. Tak undange mlebu. Tak aturne, ning kowe tetep meneng bae lho, Tru. Kowe pokoke manut skenarioku. Ya, wis. Ndara. Lah, rak malah sare to. Ndara Setyaki. Ono apa? Ditimbali kiyayine ke mlebet. Ono apa? Wis to, mengko niki wau iki karang kadempel kerawuhan kedayoan. Dayohe sapa? Begawan Durna. Kalih Sengkuni. Karepe apa? Ya karepe iki ajeng boyong Semar. Wis wae, sebaku jenengan tindak mriko riyen. Yo.
Kiai Semar kok ngelumpruk. Kamangka tak sawang kaya tawang-tawang tangis. Kula caosi pirsa nggih. Piye? Niki wae ora Begawan Dana niki mriki. Lah karepe ora ajeng boyong Kiyaine Semar niki ajeng dibetoten Ngastina. Banjur lah Kiyaine Semar rak mboten gelem to. Lah kok Dana niku ngetoke keris. Moko jarane kerise niku dedere gading pendoke emas. Niku diacung-acungke Kiyaine Semar, dinyunyuk-nyunyuke nganti Kiyaine Semar niku nglumpuk kados mekaten merga wedi. Dadi Begawan Dana kumawani jempalani Kiai Semar. Oh nggih, nggih. Heeh. Oh iya, Truk. Truk. Oh iya, Truk. Heeh, iya iya. Heeh, Gong. Keparat obrak-abrik lho. Bangun. Bangun. Ayo tunggu kene. Kurang ajar. Wong tuwa kok diajak sandirawa, sandiwara. Gek mripatku tak keceri brambang nganti metu luwe. Ayo nek ora cara ngene iki ora sukses ning Ngobong Ndara Setyaki. Wis. Kamangka bapake wah jijiki Gong. Kudune sik metu ki eluh kok sik metu blobok. Kurang ajar kowe. Mesake. Wis to, sukses to, Truk. Sukses to, Pak. Jan anakku tenan. Ning yo ngene yo, Gong. Gareng kowe lan kowe Petruk. Aja tok tegake ndaramu Setyaki kae. Mengko nek ana apa-apa ndak malah kowe dicucuk karo para warga. Yen to anake Semar iso melu nyambut gawe. Ya, karepe bapak pripun metu njaba ngewangi Ndara Setyaki. Aku tak nemoni bendara-bendaramu, carane ratu ki aku arep kondur kedaton. Gareng, senadyan kowe iki kecincak-cincik nemu mlaku, ning yen ana apa-apa mengko aja nganti karendon gawe ya Bagong. Nggih, Bapak. Yen to mekaten ingkang putra pun nalawi Gareng medal pasilan nyuwun tambahing pangestu. Ya aja kaya bocah cilik. Aku ndak malah ngerang mengko penggalihku, Bagong.
Nyadong Dawa. Lungguh. Datulaya ngawe sangyaning prawadya bala umyang kumura swaraning bendhe munya ngungkung bandera kliweran tetek kaya butul-butul Pan Kang Putra Banjar Jumud Dursasana nungsung pawarta pawan dangu anggen kula ngantosi wonten jawene pendhapi Karang Kadempel nun pripun anggenipun mboyong Semar Badranaya kasil napa mboten Pan Kang Putra Dursasana nyadong dawuh semanten ugi Kang Putra Kartamarma ugi nyadong dawuh Ingkang Putra pun Surtayu ugi nyadong dawuh paman lole Nger anakku Dursasana Kartamarma lan kowe Surtayu lan kabeh para Kurawa sing nderekake lakuku kelawan Adiarya tak kandhani ya Nger kudune Semar iki mau kudune manut marang pun bapa nanging ana pepalange. Pepalange sinten? Ora ana liya ya kuwi Bagong. Nesu-nesu nantang marang bapamu ing Sokalima. Kula tak tanglet, Pak. Sejatine Koko Prabu Durudana niku ajeng boyong Semar niku diken apa to? Nek jarene Paman Harya kala wau yen to negara Ngastina iki nembe nampa pagebluk Mayangkara kamangka yen tak sawang-sawang negara Ngamarta niku aman-aman mawon mboten wonten perkawis napa-napa. Dursasana kula tak wenehi ngerti ya nggih. Asline iki nganggo samudana. Samudana pripun? Angger Durudana anggone ngutus aku kelawan wakne Gondel. Kuwi ora ana liya ming bakal boyong Semar nanging sejatine yen to Semar kuwi mengko iso tekan negara Ngastina ora ana liya Semar bakal dipateni. Merga apa Semar dipateni? Merga yen to Semar mati siji Semar loro Kresna kuwi Pandhawa bakal ringkih mengko negara Ngastina ora ana sik ngucik-ucik maneh nggih. Walah ya wong ki nek licik. Kaya mbok ya kandha mawon Semar ki dijaluk dipateni ngoten malah kepenak urusane. Nek ora cara mangkene ora bakal iso kelakon awake dhewe mboyong Semar. Lajeng kersanipun Bapa Pandhita Dolan Pawasunguni. Iki Bagongku mewani nantang perkara karo aku. Kartamarma lan kabeh para Kurawa tak jaluk cilik Bagong rangketen. Yen to kowe iso mateni Bagong malah kebenaran. Mengko iso mboyong Semar. Ya, mo wonten dawuh Kang Mas. Sagura kowe musuh Bagong.
namung Bagong kula mawon sagah ngrangket wis dilakoni. Monggo yen ana apa-apa ketapke wadyabala. Kurawa nggawa pira, Ger? Kadose namung beto kanca 20. Nah, 20 wae wis merantasi gawe. Gage, aja kesuwen. Iki mengko diparingi wektu tekan jam 3:30. Yen to aku ora bisa mboyong Semar, oh kewirangan. Nggih, lenggase kesa ben dilabrak Bagong wan. Panunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan yuk sing tak goleki Bagong ning kok Setyaki ngendhek kang dadi langwe Setyaki Kartomarmo ana paran ora basa ya jodosan ora ya jodosan ndi wujude Bagong ndi lah kok Bagong wani ngina marang Bapa Pandhita Durna apa wis jelek urip ana ing alam donya. Sing kudune takoni aku. Pandhita Durna apa ngagar-agari Kakang Semar nganti Kakang Semar tetangisan tiba saka palungguhane. Sing ora sopan iki Pandhita Durna. Mula wajib to Bagong belani marang wong tuane. Ora peduli. Saiki sing baku Bagong nanti. Yen to kowe sing tuduhake Bagong iso masrahke Bagong ana tangane Kartomarma, cilik Bagong bakal tak rangket, gedhe bakal tak pateni. Gedhe ganjaramu. Kowe iso nyekel Bagong. Nanging yen iso nglangkai bangkene Setyaki babu arep apa?
ora ilang tak kedhepakak tebak dadamu, rontok igamu, maju biti amblek dadamu. Konsep yen. Wah. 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 Wah.
Jojo tumbak jebol cacamu. Ush. Wah, wah, wah. Oh. Joindo Wah, wah, wah. Ush. Ha. Hoi, ha, ha, ha. Ha. Kau bodoh, bapakmu. Woi, wah, woi, wah, woi, woi, wah. Aduh, mati aku. Wah, wah, wah. Woi. Sedyaki Surtayuya. Ndi tak jaluk Bagong apa tak boyong Kyai Semar? Iso boyong Bagong, iso boyong Kyai Semar. Lamune sentek budine Sedyaki babuh. Aja mlayu. Wah. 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 Edian. Wah. Wah. Wah, tuh. Wah! Wah! Woi! Wah! Wah! Waduh! Mundur, mundur. Walah dalah. Sik maju Petruk. Raden Durmagati yo. Iki Ndara Setyaki kesel. Iki mungsuhmu Petruk kantong bolongane ra. Wah, nek kowe lawani aku, Truk. Aku nek perang awel. Lah saiki piye? Aku wis maju, sampeyan wis maju. Saru dinulu karo wong masyarakat Karangkadempel iki. Yen to Durmagati kok ora sida perang mergo ming mungsuh Petruk. Wah. Aku nek perang kaya mau aku ora iso. Iki dadak dilangkepke lah ya dadi judeg to aku. Dadi perang tanpa konsep iki mau lah ya ora apa-apa. Oh. Saiki arep piye? Ya perang ning alon-alon ya, Teluk. Ora usah dadak nganggo sabetan welna-welna. Ya penak wae. Iki yen to Raden Durmagati iki musuh Petruk ora sah sing aing-aing. Saiki ayo tontonan Petruk. Sampeyan ngantil, engko aku yo ngantil sampeyan. Wah. Kowe jenenge kepenak-penak. Yo, sampeyan sikik apa aku sikik? Ayo kowe sikik. Yo. Ya. Kowe wis siap tenan apa piye? Wah ampun. Ampun siap no. Petruk ki nek bacut ngene iki, wis bacut kemringet ngene iki, apa-apa ora ana tak wedeni nya. Siap. Siap.
Lala Truk. Ora. Oh, sampeyan ki ngantil kaya wong mijeti. Pisane nyo. Pisane. Ora apa-apa. Ping 3 iki. Ha iya. Ha iya. Aku arep muni ha iya we ha iya. Pun saniki gentenan sampean. Wis, alon-alon. Pun siap? Wis. Kemangka wingi tanganku ki tak ngwantil kambil iso pecah dadi 4. Mbok cangkeme sing apik Truk. Kuwi nek ngono kuwi jenenge ngedonke mungsuh. Angel to, Truk? Ora. Gampang iki. Wis sampean kene. Wis. Bismillah. Lah sanggo ndonga to. Kuwi lah ya apa-apa ki ya diawali dengan doa no. Arep maem kae ya bismillah, arep mlaku bismillah ben kabeh iki selamat pun. Wis. Siap nggih. Ya wis aja selu-selu ya Truk. Ping 3. Pripun? Wis ora kloso. Piye rasane? Rasane ya kaya ngene. Wah, iki ya Truk. Kowe to, Truk. Wis angel to. Ya kandhane angel kok. Wis, kowe genti, Truk. Ya. Pisan Pindho no. pisane. Pun. Saiki gentenan sampeyan gini. Wis disiapke lahir lan batine. Kesuwen. Kandhane kaya ngene iki angel. Iki nek ora tak ngene iki ming rampung tengah dalan. Wah, Bagong ngisruh. Iki ki wektune ki wis mepet lho, Truk. Kowe rasa haeng-haeng. Kowe iki ayo saiki nang sawah golek jangkrik. Dinggo dolanan adu jangkrik, krik ya. Iki ben kok dirampungi Ndara Setyaki. Wah, Bagong kuwi edian kok. Kak nyenyet. Wela Durma Gati. Dur, yo nang UGD Dur. Ayo. Kakang Durna iki pripun Kakang Durna? Kurawa mundur diajiar karo Setyaki lan Punakawan. Depate wonten dawuh. Kurawa ki ming pancen kokean gaya kok. Ngedabyah kokean cacah. Nek kon nyambut gawe ming do sak geleme dhewe kaya yak-yako. Tekan nggon ming mlempem. Lah nggih. Terus pripun iki? Mongko jare sampeyan awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok boyong Kyai Semar. Ning jane mung arep ngrenah patine Semar tok. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuwataning Pandhawa. Niki terus pripun? Tepate wonten dawuh. Kurawa mang dawuh mundur, nekuk penjalin. Ha nggih lah sampeyan. Pun kula tak golek pintos rayan. Oh nggih, nek ngaten kula manut mawon. Ning kira-kira kasil to iso dijagake to niki mangke. Pun to. Mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan wonten ngarsaning Hyang Pandya Betari Durga. Ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih. Nek ngoten sewang-sewangan mlampah kula tak mundurke kula sampeyan muga-muga
bisa kasil Kakang Durna.